iki sithik kula jelaske nggih napa awake dhewe kok ndadak melu madzhabe Imam Syafi'i. Jadi ngeten. Iki perlu dingerteni sithik. Imam Syafi'i wis cerita niki karo nyantai-nyantai. Jadi Imam Syafi'i itu adalah salah satu mujtahid, ada salah satu imam mujtahid dari madzhabul arba'ah. Jadi janjane ulama yang mencapai derajat mujtahid mutlak itu janjane kata, tidak hanya 4. Cuma seiring berjalannya waktu niku yang diakui artine napa sing liyane niku murid-muride dontek do ora dibukukan sehingga nek jipuk saka madzhab saliyane 4 madzhab ini niku dikhawatirkan akan bertentangan karena tidak semua terbukukan. Mulakno sing awake dhewe kon melok niku hanya 4 madzhab ini karena kitab-kitabnya niku dibukukan oleh murid-muridnya. Jadi duwe murid terus sampai sakniki enten. Jadi nek awake dhewe melu 4 madzhab iki insyaallah tetep komplit. Ngoten lho. Lah nek liyane niku ana sing murite niku ora membukukan, akhirnya kan iki saka Imam Sufyan Tsauri tenan pura ngoten. Saka Dawud Ad-Dhahiri tenan pura ngoten. Nek madzhab Imam Syafi'i dari masa ke masa niku ada terus penerusnya. Nggih, profile sithik Imam Syafi'i niku lahir teng Guzah. Nggih punika tempat yang di situ kakek dari Nabi Muhammad itu wafat. Terus Imam Syafi'i dibeto teng Mekah, dibawa ke Mekah dalam keadaan umur 2 tahun. Terus tumbuh besar di sana sampai beliau itu usia 7 tahun itu sudah hafal Al-Qur'an. Jadi wahafidul Qur'an wa huwa ibnu sab'i sinin. Imam Syafi'i umur 7 tahun wis hafal Al-Qur'an. Wal Muwatta wa huwa ibnu asrin. Umur 10 tahun Imam Syafi'i pun hafal kitab Imam Malik sing jenenge kitab Muwatta. Wa tafaqqaha ala Muslim bin Khalid mufti Mekah al-ma'ruf bizinji li syiddati syukratihi. Terus belajar teng ulama mriko namine Imam Muslim bin Khalid. Sanes Imam Muslim Sahih Muslim niku sanes nggih. Terus umur 15 tahun Imam Syafi'i itu sudah diizini untuk berfatwa. Jadi mufti umur 15 tahun pun dados mufti. Ma'a annahu nasa'a yatiman fi hijri ummihi fi kilatin minal aisyi wadiki khal. Padahal Imam Syafi'i niku bocah yatim gur urip karo ibuke tok. Ibuke niku ya mlarat. Ibuke mboten mampu. Wa kana fi sobahu yujalisul ulama. Pas tasik alit niku Imam Syafi'i gumbulane pun seneng ngaji. Dadi para ulama. Ngantos-ngantos saking mlarate cara awake dhewe mbiyen sekolah niku tuku buku. Imam Syafi'i niku yaktubu mayastafiduhu fil idhomi wa nahwiha hatta mala'a minna khobaya. Jadi sing di alaf faedah niku ditulisi ning balung. Cara mriki ya klikopan-klikopan wit ngoten niku. Sampai lengene niku kebak. Nggih. Setelah itu beliau ke Madinah nyantri ning gone Imam Malik. Dadi Imam Syafi'i niku pernah nyantri dateng Imam Malik teng pundi Madinah. Nggih. Mantun keng Madinah terus teng Baghdad. Teng mriki dikandhake sata khamsin watis ina wa mi'ah. Taun 195 niku teng Baghdad. Fa'aqoma biha sanatain di Baghdad selama 2 tahun
wajtama'a alaihi ulama'uha, dikrubung para ulama Baghdad. Dadi ulama-ulama Baghdad niku ngumpul teng Imam Syafi'i iki Abdul Qadir nggih dereng lair. Niku ngaji mbek Imam Syafi'i. Nggih, sampai-sampai orang yang awalnya tidak mengikuti mazhab Imam Syafi'i, akhirnya melu mazhab Imam Syafi'i. Di sana beliau mengarang kitab yang kita sering mendengar Qaul Qadimnya Imam Syafi'i. Mantun teng Baghdad, balik malih teng Mekah, mukim teng Mekah, mantun ngoten balik teng Baghdad malih. Mantun teng Baghdad teng Mesir. Lah teng Mesir niku terus menyebarkan ilmunya, terus napa niku mulang sampai beliau sedo. Jadi nek pengen jaroh Imam Syafi'i niku teng Mesir. Di Mesir terkenal namanya adalah Qaul Jadidnya Imam Syafi'i. Nggih. Loh, Imam Syafi'i niku salah satu mujtahid mutlak, yaitu ulama atau orang yang mampu mengeluarkan hukum yang tidak ada nas sharih. Sing nas itu memper-memper maknane niku tidak hanya satu. Jadi mampu menggali hukum dari Quran dan hadis. Lah niku mboten gampang. Ngoten lho. Karena apa? Kudu ngerti rawine hadis siji-sijine niku kudu ngerti. Lah padahal rawi hadis jenengan buka kitab hadis jenenge kan sak pirang-pirang. Itu setiap orangnya harus tahu iki wong iki piye, kena dipercaya apa ora. Nggih. Nek wong sakniki niku kadang-kadang Abu Hurairah wae dijanggal kayak masa Abu Hurairah hanya sekitar 3 tahun bersama Rasulullah hadisnya bisa sebanyak itu. Nggih. Nate mireng ngoten niku kula teng kuliah niku. Kan janggal itu. Lah padahal pernah Abu Hurairah iku dijajal karo Marwan bin Hakam niku kon baleni kon ngriwayatke hadis. Cara iki sakniki kon ngriwayatke hadis ditulis karo sekretarise Marwan. Terus tahun ngarep diceluk sing mok sampai ke wingi kae, tahun wingi kae, saiki balenano. Niku dibaleni karo Abu Hurairah, ora ana tambahan sak huruf, ora ana kurangan sak huruf. Niku menunjukkan Abu Hurairah itu memang napa cerdasnya ora karuan. Nggih. Lah Imam Syafi'i itu tahu satu-satunya orang yang meriwayatkan hadis niki pripun. Iki kena dipercaya apa ora. Nggih. Terus apal dateng ayat sing jelaske babakan hukum. Apal sing jelaske hadis sing jelaske babakan hukum. Teng mriki dikandhake ayat sing jelaske hukum itu sekitar 500 hadis. Sing jelaske ayat sing jelaske hukum 500, hadis sing jelaske hukum niku kisaran 500. Tapi dari beberapa ribu hadis. Jadi hadis itu kadang-kadang padha rawine beda ning ngapal kabeh beliau. Niku nek diringkes dadine 500. Ayat ning Quran niku yang menjelaskan hukum ya 500. Ngoten. Mulakno ayate 500. Fikihe hadise sekitar 500. Ning masalah itu kan ribuan. Oleh karenanya dibutuhkanlah ijtihad, ngoten lho, yang tidak keluar dari Quran dan hadis. Salah satune kudu ngerti ayat iki disalin pura hukume. Dadi nasah mansuh. Maksude disalin niku ngeten. Kan riyen enten ayat nek ana wong ditinggal mati bojone, nggih, waladine tawafauna minkum wa yadaruna azwajan wasyatali azwajihim mataan ilal haul. Niku kan sampai setahun. Nggih. Lah terus
dituruni neh ayat ya tarobasna bi angfusihinna arba'ata asyurin wa asyra. Bar ngono dituruni karo Gusti Allah. Oh, anu apa? Ayate kuwi le ngenteni masa penantiannya itu tidak 1 tahun tapi 4 bulan 10 hari. Kaya wingi nika biyen Kanjeng Nabi mempersaudarakan antara satu sahabat dan lainnya. Termasuk niko Abu Darda kalih sahabat Salman. Niku kan dipersaudarakan. Riyen sing dipersaudarake Kanjeng Nabi niku saling mewaris. Akhirnya dituruni ayat bahwa yang mewaris itu bukanlah yang dipersaudarakan tapi tidak ada jalur nasab, tapi yang mendapat warisan itu adalah yang dari jalur nasab. Nggih. Terus riyen enten ayat iyakum minkum isruna sabiruna yaglibu mi'atain. Ukurane wong perang niku 20 napa? 20 niku ngalahke wong 200. Berarti wong siji bandingane wong pinten? 10. Wong siji bandingane wong 10. Akhirnya dientengke turunlah ayat al-ana khaffafawu ankum wa alima anna fikum dha'fa fa iyyakum minkum mi'atun sabiratun yaglibu mi'atain. Dadi malih nek awake dhewe niku 100 iso ngalahke wong 200. Berarti wong siji malih pinten niku? Pinten? Kalih. Berarti kan diringankan. Lho, akhirnya nek awake dhewe kuwi perang karo wong kafir niku jumlahe kok mau apa jenenge 200, awake dhewe niku wong 20 niku ora masalah. Ning nek wong kafir niku jumlahe napa 200 awake dhewe 100 ora entuk mlayu. Jadi niku ada peringanan. Termasuk nek ning hadis sing sering kula panjenengan mireng enten hadis kuntu nahaitukum ang ziaratil kubur. Kan memang dulu ziarah kubur itu dilarang oleh Rasulullah, tapi terus dinasah fazuruha. Ala fazuruha. Saiki ziarah fa inha tudzakirukumul maut. Karena ziarah itu bisa mengingatkan akan kematian. Jadi sing maune larangan wis disalini hukume iki kudu ngerti. Nek ora ngerti akhirnya sampai saiki nglarang ziarah kubur. Ngoten. Terus kudu ngerti napa niku ayat utawa hadis iki menentukan hukum. Contone ngeten. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Nek ana wong wedok dipegat karo sing lanang, itu masa penantian ki entuk rabine. Ngoten lho maksude. Ana wong lanang pegatan mbek wong wedok. Wong wedok iki entuk rabine. Niku nek ning Quran enten ayat penantiannya itu 3 persucian. Jadi napa niku? Cara suci, suci. Niku lho 3 persucian. Sucine sampai ketemu ping 3 ngoten. Niku nggih oleh rabi. Lah nek sing dipegat niku wonge meteng. Nek ndelok ayat niki kan berarti tetep napa? 3 persucian, ngoten lho. Akhire ternyata ada ayat wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadna hamlahun. Ning nek wonge kuwi hamil niku ngenteni kandungane lahir nggih entuk rabineh karo wong lanang liya. Nek sing dipegat kuwi mengandung iku ora iso dirabi karo sapa wae sadurunge anake metu. Lho akhire kan menjadi keputusan hukum bahwa ana wong lanang megat wong wedok. Ini nanti penantiannya bagaimana? Akhirnya karo Imam Syafi'i dilihat dulu dia mengandung apa tidak. Kalau tidak mengandung maka 3 persucian. Kalau mengandung maka dienteni anake metu. Lah niku.
Kan yo ngerti to ngeten iki, ngerti ayat pirang-pirang, ngerti hadis pirang-pirang. Nggih. Terus enten malih yusikumullahu fi auladikum, dadi niki nganu Gusti Allah masihati ing dalem anak niki memuat anak kafir utawa anak sing Islam. Artine nalikane awake dhewe mati iku engko anake entuk warisan, ngoten lho. Lah ning hadise Kanjeng Nabi jelaske layarisul muslimul kafir walayarisul kafirul muslim. Jadi beda agama itu mencegah waris. Nek wong tuwane napa niku kafir, anake nek wong tuane Islam, anake ana sing kafir, iku anake sing kafir ora iso waris. Berarti sing entuk warisan kuwi sing Islam. Mulakno akhirnya diputuske teng fikih bahwa ketika ana wong tua padha Islame duwe anak, anake kuwi kok loro, sing siji Islam, sing siji kafir, sing entuk warisan ya tetep sing Islam. Mergo ana hadis ngoten niku. Akhire karo para ulama sing melu madzhabe Imam Syafi'i niku dinadhomke termasuk wal man'u bi ikhtilafi dinin hasola waridatin rikin waqatlin musjala. Utawa ana anak mateni wong tuane, iku anak kuwi ora entuk warisan. Kan ana wong niku kesusu pengen lek entuk warisan, akhirnya wong tuane niku diracun, dengan dia meracun niku malah dia tidak mendapatkan warisan. Mulakno enten kaidah al istijal qabla awani waqtihi man istajala qabla awani waqtihi uqiba bihir manihi. Barang siapa yang tergesa-gesa sebelum waktunya maka malah akan dihalangi dari keberhasilan. Jadi ngoten niku. Terus enten malih hadis ting Sahih Bukhari Muslim, fima sakotis sama ul usr, fima sakotis sama wal uyunul usr. Pokoke ana awake dhewe nandur, semisal nandur jagung apa nandur pari, pokoknya pengairannya itu menggunakan air hujan, maka zakatnya nanti 1/10. Wah, berarti nek tandurane kelasnya kaya Kang Priyadi paling pirang sawah niku wajib zakat. Mergo njagake nganggo banyu udan. Akhire jebule deknen wis ngomong, "Lho, Pak, saya itu nanam luasnya cuma 10 meter persegi. Itu cuma tak buat makan saya dan anak saya saja nggak kenyang. Masa itu wajib zakat? Tidakkah saya yang berhak menerima zakat?" Enggak, karena qala Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, kalau ada tanaman yang pengairannya menggunakan air hujan, zakatnya adalah 1/10. Akhirnya yo pripun, wong kan malah bingung. Lho hadise ngono tenan iki. Lah jebule mbasan didelok buka-buka hadis liya ana keterangan laisa fi maduna khamsati ausuqin sedekah. Oh ternyata sing wajib zakat kuwi nek wis mencapai 1 nisab. Satu nisab macem-macem. Ana nisabe pari, ana nisabe niku wau gandum dan sebagainya. Akhirnya karo Imam Syafi'i diputuske bahwa zakat tanaman yang sudah mencapai 1 nisab nanti pengairannya dari apa dulu. Nek nggawa air hujan, artinya dhewe ora butuh ragat kanggo pengairan, itu zakatnya 1/10. Nek nggawa ragat 1/20. Lho, ngoten niku ngathukke kan ya ora gampang to, kudu ngerti hadis pirang-pirang. Contone setunggal malih terakhir. Niki kan kuwatrah nek contoke kabeh rantek-entek.
enten hadis al-ma'u idza kana kullataini lam yahmil al-khobas. Banyu kuwi nek selagi wis ana rong kolah itu tidak bisa dihukumi najis, ora bisa nyangga najis. Berarti rong kolah niku kan padahal kira-kira 20 senti kali 20 senti kali 20 senti utawa 60 cm kubik. Nggih to? Niku kubus sing anu iki napa? Balok nggih, balok. Balok. Lha niku kira-kira sak monten. Lah niku senajan dicemplungi tletong rupane ngenti ijo berarti mboten najis no. Pripun ngoten niku? Loh, jelas ini hadisnya ini sahih. Kalau air itu sudah 2 kolah, ya enggak najis. Hadisnya jelas. Ayo. Ki yo melu Kanjeng Nabi awake dhewe. Hadise ngono ancene. Terus. Ning mosok ya ngono tenan. Ternyata ana hadis liya sing ngandhake al-ma'u la yunajjisuhu syai'un illa ma ghalaba ala tu'mihi au launihi au rihi. Air itu tidak dihukumi najis, mutanajis selama tidak berubah satu rasa, warna, terus ambu. Oh, lho, iki piye ya? Tapi nek owah warnane jarine Kanjeng Nabi kok najis, owah ambune kok najis. Tapi sing siji ngandhake nek 2 kolah tidak bisa dihukumi najis. Nek cara awake dhewe gelem mikir sithik kan berarti sing ngarani rong kolah kena tletong sampai rupane ijo niku ora najis, bertentangan mboten kalih hadis sijine? Bertentangan. Jadi iso uga awake dhewe kembali ke Quran hadis, hakikatnya mari menentang Quran dan hadis malahan. Mergo ora duwe ilmune, tidak cukup ilmu untuk napa nggih mengkolaborasikan antara beberapa hadis. Akhirnya disimpulne karo Imam Syafi'i, karo ulama sing melu madzhab Syafi'i. Oh, nganu. Wa wal qismur rabi' ma'un najas, ail mutanajis. Pembagian air yang keempat itu adalah air najis, maksudnya air yang terkena najis. Bahwa ala qismaini, air mutanajis itu terbagi menjadi 2. Apa? Sing siji bahwa alladzi bahwa ma fihi halat fihi najasatun bahwa dunal kulataini, yaitu air kurang 2 kolah yang terkena najis. Jadi nek ana banyu sak gelas kenekan najis, mbuh berubah, mbuh ora, itu tetap najis. Sing kedua, aukana kullataini fa aksara, atau lebih dari 2 kolah, fatagoy yaro, kemudian terkena najis dan berubah. Lho niku fikih niku ngoten niku. Jajal saiki nek melu fikih bertentangan ora karo hadis. Ngeten. Disimpulke air ketika sampai 2 kolah, ukurannya kira-kira wau nika 60 cm kubik nggih. Persegi nggih. Niku wau bisa terkena najis dan tidak berubah, berarti najis mboten? Tidak berubah warna, rasa, bau, najis mboten? Mboten. Ning nek berubah dadine najis. Ana banyu kurang saka 2 kolah terus kena najis. Mbuh berubah mbuh ora najis. Lho, iki nggathukke hadis loro iki. Hadise soale munine 2 kolah. Nek ora ana 2 kolah kena najis berarti najis. Hadise 2 kolah enggak bisa najis, tapi sing siji ngomong nek berubah najis, berarti maksudnya 2 kolah itu menjadi najis jika berubah salah satu sifatnya. Lho kan angel to Pak ngoten niku. Mulakno Imam Syafi'i niku nggih apal pirang nggih 1000 hadis, apal Al-Qur'an. Sebab turunnya Al-Qur'an ini karena apa? Ayat turun kanggo wong kafir, kanggo dalili wong Islam. Lha niki wis menentang Qur'an. Mulakno angel. Dadi mujtahid niku angel. Nggih. Lho nyuwun sewu nggih.
Syekh Abdul Qadir Al Jilani niku lho, terkenal alim kurang alim piye. Teng manakib nika wahuqiya annahu jitama'a lahu mi'atu faqihin min ulama'i Baghdad. Ana 100 ahli fikih ulama Baghdad niku lho kumpul wa jama'a kullu wahidin minhum idata masaila. Setiap sak wong niku nglumpukke pertanyaan sing angel. Jadi cara wong siji pengen takok sing wangel ki apa? Sing siji pengen takok sing wangel ki apa? 100 wong niku, Mas. 100 wong. Terus liam tahinuhu tujuane kanggo njajal kehebatane, kealimane Syabdul Qadir. Nggih, fala mastaqarru atraqa Syekhu Ra'sah. Basan wong-wong wis nglumpuk, Syabdul Qadir ndingkluke mustakane fadharat min sadrihi barikatun min nur. Terus dodone niku mencorong napa? Cahaya. Pamarat ala suduri mi'ati faqih. Nure niku ngliwati dadane ahli fikih niku wae, wong 100 niku. Pamahat ma fi qulubihim. Lho sing dipikir arep ditakokke apa mau ilang kabeh. Nggih, babu itu. Bingung, piye iki watara babu itu wasahu sayhatan wahidah. Akhire bengok. Wah, jenenge wong bingung niku biasanya terus bengok ngono kae. Bengok, lali aku kok malah ora kelingan apa-apa, bingung. Nggih. Watarabu wabu itu wasohu soihatan wahidah, bengok pisan sampai dikandake wakasafu ruusahum, sampai sirahe niku sing awale nggo serban nika cuwopot saking bingunge. Nggih, wamazzaku thiyabahum, klambine sampai disuwek akhire fasoi sumasuk idah syaihu alal kursi. Syabdul Qadir terus munggah ning kursi. Wa ajaba an jami'i masailihim, terus dijawab. Awakmu arep takok ngene to. Jawabane iki. Sing arep takok wis lali pertanyaane. Wis bingung dijawab. 100 niku kejawab kabeh. Akhire napa? Akhire faqadha ulahu min dalikal waktu fa'tarafu bi fadlihi wa khada'u lahu min dalikal waktu. Akhire ngakoni nek Syabdul Qadir ki wong sing utama. Syabdul Qadir kuwi wong sing hebat. Akhire tunduk karo Syabdul Qadir. Lho terusane niku dawuhke wakana yufti ala madzhabil Imamis Syafi'i. Lho fatwanya itu tetep nggo madzhab Imam Syafi'i. Niku ngalime kok ngono. Wong 100 jajal lho ora ngatasi kabeh. Pertanyaane ilang dibaleni jawab kok. Iku lho nderek Imam Syafi'i nek fatwa. Lah kok saiki ana wong apal hadis innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Ayo kita kembali ke Quran hadis. Kenapa kita ikut fikih? Lah niku kan konyol. Sebenarnya orang seperti itu malah mengajak untuk menentang Quran dan hadis. Mulakno enten salah setunggal hadis alimu Quraisyin yamla'u tibaqal ardi ilma. Dadi wong alime dari suku Quraisy ilmunya akan memenuhi muka bumi ini. Nggih, dadi sak donya iki ilmune akan dijamah oleh ilmunya orang alim dari Quraisy itu. Imam Ahmad bin Hambal menjelaskan bahwa hadzal alim huwa asy-Syafi'iyyu radhiyallahu. Yang dimaksud alim dalam hadisnya Rasulullah itu adalah Imam Syafi'i. Ngantos Ba'dul Arifin niku ngimpi ningali Gusti Allah. Niki nggih penjelasannya dengan penjelasan yang layak. Terus tanglet teng Gusti Allah, kula kedah nderek madzhabe sinten? Terus dijawab madzhabe Imam Syafi'i kuwi apik. Ngoten. Dadi niku ngantos saking malatine madzhabe Imam Syafi'i niku enten kekhususan. Dadi sapa sing ngelek-ngelek madzhabe Imam Syafi'i niku dia halaka koriban, bakal kualat orang nganggo suwe. Orang nganggo suwe wong kuwi bakal kualat. Niku saking napane? Saking mandine, saking ngetokke benere madzhabe Imam Syafi'i. Nggih. Nggih sak menten riyin iki mungkin enten sing ditakokke.